Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Monggo kita wiwiti kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud ditambah mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud ditambah mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged istiqomah anggenipun belajar, anggenipun bebinau, anggenipun nglampahi ngawaruhi tauhid maring Gusti Allah. Lah mula sangka niku kados kula jenengan wonten ing papan pinarikan, papan panggonan sing ngoten niki kersane napa? Kula panjenengan ten pikiran, ten ati kenek suudon maneh. Suudon iki kan prasangkane pikirane dhewe, suudon sing negatif kalih panggonan. Supaya kula panjenengan iki netral.
ning dia iki mang netral gas udon. Nah, insyaallah temen niku kula jenengan nggih padha slamet sedaya. Lah kebalikan sangka niku denapa kula panjenengan pikirane iki mang negatif kalih panggenan jenengan kiambak pun semerep. Lah kula jenengan iki ana ing pikiran lan atine ning papan panggonan sing ngoten iki wau. Temen iki wis ge enek suudon sing awon sedayane nggih bumine Gustine. Lah sing manggen sinten? Ya sekabehane ciptaane. Ya bangsane manungsa, ya bangsane jin, ya bangsane kewan, ya bangsane wit-witan. Lah kersane sedaya ana ing papan panggonan sing ngoten iki. Sedayane kersane nggih mireng. Kersane kerawuh sedaya. Sehingga aja dipenggaki, kersane rawuh. Wong ati iki mang siar ya zahir ya batin. Sehingga sekabehane niku nggih dibutuhne. Kaya menungsa ya butuhne, bangsa ngoten niku nggih butuhne. Butuhne ana ing pencerahan-pencerahan sing ngoten iki. Pencerahan sing pripun? Balik neh ning tauhid maring Gusti Allah. Lah karena apa? Tauhid maring Gusti Allah niku sekabehane alam saisine. Sehingga nek kono dudu awake dhewe tapi sekabehane. Nek kula jenengan pun tauhid maring Gusti Allah, awake dhewe wis ge eneh. Jadi sekabehane pun manunggal, sekabehane pun nyawiji. Nyawiji ten pundi? Nggih ten Gusti Allah kiambak niku. Lah nek kene adi iki gak duduhne awake iki lho Gustine nggih mboten. Lah karena apa? Wong sekabehane Gusti aja ngantek ati iki mang nunjuk-nunjuk ning awake dhewe nek ati iki mang Gustine. Nah niki mboten tauhid malih niki. Lah karena apa kok gak diarin tauhid? Sing diarine tauhid iki manyawijine sekabehane alam saisine termasuk kula jenengan. Sehingga kula jenengan mboten wonten sing wonten nggih namung Gustine. Nah niku. Lah dene apa adike nunjuk ning awake dhewe iki lho. Wis nyawiji ning Gusti Allah. Padahal niku wau dereng nyawiji. Kula jenengan tasih akon-akon. Tasih rumangsa adike mang nyawiji. Lah supaya adike mangsa nyawiji, ilang ana rasa lan rumangsane awake dhewe. Ana ing pikiran lan ning atine awake dhewe. Sehingga temen iku wau, kalih sinten kemawon, kalih panggonan ten pundi mawon iki wis gak seunten maneh. Gak seunten ada yo ora ngadili. Awake dhewe kono yo gak royokan nggon. Wong kabeh iki kawula. Wong diarani kawula sing pundi sekabehane. Ciptaan iki lho kawula, ora ning awake dhewe tok. Wong kadang adike duduhne apa? Duduhne keakuane. Lah niku. Duduhne kepinterane. Lah dene apa kepinteran kalih keakuan sing ngoten niku wau ngaku-ngaku adike mang paham, ngaku duwe ilmu, ngaku ngerti didala sedaya. Sehingga kalimat-kalimat niku wau pun mboten nenten pikiran kula jenengan. Karena sedayane pun kosong. Ana ing atine lan ana ing pikirane pun kosong sedaya. Wis gak berkecamuk malih. Nah kono pikiran lan atine wis gak melok ngatur malih.
Wis gak melok ngatur, gak eneng kurak-kuraki. Pun mboten wonten. Lampahi napa mawon iku wis gak enek kok. Mamang yo ora enek, was-was yo ora enek. Lah kenapa? Sedayane pun sumeleh. Dadi kan iki mang pun tauhid kalih Gusti Allah. Balik meneh gak usah diduduni kancane. Wong tauhid iki gak perlu diduduni. Wong tauhid niku. Nyawiji sing ngoten iki gak perlu diduduni. Lah kenapa? Nah kan iki mang pribadine awake dhewe kalih Gusti Allah. Lah kan ngoten. Hablum minallah. Dadi hubungane kula njenengan kalih Gustine langsung. Ora karo kancane. Nek hablum minallah ngoten niku. Sehingga napa kula njenengan iki mboten wonten. Nek hablum minannas niku mengke wonten. Rencana-rencana nggih wonten mengke nek hablum minnas. Tapi nek hablum minallah semua diam. Hati, pikiran diam semua. Ya karena apa? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku. Lah sing ngobane sinten? Ya Gustine. Lah niku lho. Jadi diam temen niku. Lah kono ade wis gak protes meneh. Atine ya ora ngrunjel, pikirane ya ora bingung. Nah wis kaya ngono nrimo apa anane. Trimo apa pawe Gusti Allah. Lah nrimo niki ora cuma omongane awake dhewe. Ora cuma ucapan. Nrimo nek kene wis kene grunjelan ning atine awake dhewe. Lah niku dene apa jane grunjelan berarti adik mang protes kalih Gusti Allah. Nek sing diparing iki mang kurang pas, kurang cocok. Lah, dene apa adik manggon ana ing kekurangan sing ngoten iku wau. Iki padha karo adik nyeksa ning awake dhewe. Nyeksa niku sehingga ning awak ya ora penak, ning pikiran ya ora penak, ning ati ya ora penak. Lah niku termasuk menzalimi diri sendiri. Nah, dene kono kan gak sadar nek adik menzalimi. Tapi pangkat dilakoni ae. Ya rasane ora penak. Lah tumuju ning tauhid sing ngoten niku. Sehingga wis ge enek adik mang dzalimi ning awake dhewe ya ora. Kemenika pun mboten wonten rasa lan rumangsa malih nggih mboten. Waalaikumsalam warahmatullahi. Panjenengan zikiran ana ing lafaz la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehingga kula jenengan pun mboten wonten. Niki ucapane ngoten. Cara ucapan bahasa Arab nggih ngoten, la ilaha illallah. Ora enak apa-apa. Yen namung Gusti sing ana. Dinapa kula jenengan pun manggon ning la ilaha illallah ta niku wau. Delok wong kene. Kosong. Karena gak kena didelok. Lah tem niku nggih wonten prosese. Karena zikir awake diki mang gak krana nafsu. Awake diki mang muji maring Gustine. Lah dinapa dik mang zikir sing ngoten niku wau krana nafsu awake dhewe. Mengke kena didelok.
Tapi iki dikiri mengkrono tauhid maring Gusti Allah kosong. Adik memang la ilaha illallah semakin hilang. Sehingga sing wujud nggih Gusti ini. Kalau jenengan mboten wujud. Nah niki napa? Niki sanes amalan, Pak. Sanes. Niki muji maring Gusti Allah. Lah muji sing ngoten niki wau wujud syukur awake dhewe dene apa awake dhewe mang pun diparingi sekabehane. Lah niki. Nah, mengke benten nek kula jenengan dikira sing ngoten niku padha-padha lafal la ilaha illallah iki mang krana nafsune awake dhewe engko nimbulne energi. Nah, energi niki lho kenging ditingali mungkin. Kekuatannya sepira. Padahal energi niki wau yijik makhluk. Kasih makhluk dirasane kene. Lah padahal ning tauhid niku wis gak nimbulne energi meneh, malah neng kene adik mang ilang. Ilang rasane, ilang wujude, ilang arane. Ilang asmane awet dhewe sing enek ginamung Gustine. Lah nek kene adik kudu pahami. Gusti Allah iki ora manggon ra ngenggon. Gusti Allah iki mang mukhalafatul hadisi. Gusti Allah iki mang bako. Gusti Allah niki wau qiyamuhu binafsihi. Wau kan nggih pun diawali kali niku. Dene apa adik ki mang saben dina ana ing wedaran. Diawali kali sifat-sifat Gusti Allah. Sehingga kula jenengan niku pun mboten wonten. Diarani ilmu pun mboten gadah kula jenengan. Diarani obah sing ngoten iki pun mboten wonten. Sing obahne Gustine. Sing meruhne ya Gustine. Sehingga tem niku kula jenengan wis gene akon-akone. Wis gak ngaku-ngaku. Nah aku iki mang roh, aku iki mang duwe ilmu. Pun mboten ngoten. Nah tem niku pun mboten nimbulne suatu kesaktian mboten. Karena apa gak nimbulne energi maneh? Karena adik mang tem niku pun fana. Fana iki ilang ati. Sing enek Gusti Allah. Fana niku wau nyawiji punan. Datam niku sehingga napa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kula jenengan pun kepanggih kalih Gusti Allah. Lah ucapan niku pun nyekseni masalahe. Dan nek kene gak ndelok tok. Setiap hari kula jenengan nggih pun nyekseni. Pun berjumpa kali Gusti Allah nyatane sing ngobahne kula jenengan sinten Gusti Allah. Lah niki lho nyekseni ten niku. Sing paring rezeki niki sinten Gusti Allah. Lah pun nyekseni. Saben dina iki mang ini wajah pun berhadapan kula jenengan. Gak lepas awake dhewe. Sambat dina adi yo gak lepas sangka menyaksikan masih sangka Gusti Allah. Gak lepas. Yo krana rasa rumangsane awake iki mang adoh ambek Gusti Allah. Rasa rumangsane iki mang ade iki mang garuh. Sehingga kebuntol ning nafsune, kebuntol ning akale.
jadi butek kabeh. Lho nyatane wonten tiyang Pak kula pengen kepanggih Gusti Allah lho, sampeyan mun kepanggih panggih sinten malih. Lah buktine napa Pak? Lah sing ngobati sampeyan sinten? Ki Gusti Allah. Lah niku pun kepanggih. Sama sing ngrasakne mriki sinten? Gusti Allah Pak. Lah niku pun kepanggih niki. Lah wujudne kene gak padha ambek wujud sing dipikirne awake dhewe. Nah iki mang wujude makhluk. Iso mbayangne. Makhluk apa iki mang iso? Meskipun ada iki mang garul. Iso. Krana ciptaane, tapi ning Gusti Allah mbayangne tok lho. Piye nek mbayangne? Ngrasakne tok lho, piye nek rasane? Rasane piye? Lah nek kono dudu ayeme awake dhewe atau senenge awake dhewe sanes iki. Lha wong kadang ade kan terjebak ning ngono, ana ing senenge atine awake dhewe. Terjebak. Sehingga akal iki ya iso njebak awake dhewe, ati ya iso njebak awake dhewe, nafsu iso njebak ning awake dhewe. Lah mulai sangka iku, dene apa adik mang supaya enggak terjebak niku pripun? Man arafan nafsahu. Weruhana si awakmu. Ngerteno si awakmu. Fahamana si awakmu. Karena sekabehane ning awake iki mang perangkat urip ning alam kasunyatan. Iku perlengkapan awake dhewe iku. Akal perlengkapan, ati ya perlengkapan, nafsu perlengkapan. Iku ya perlengkapan. Perlengkapan. Lah wong sedayane niku ya punya wilayah kiambak-kiambak. Punya tugas kiambak-kiambak. Lah dene apa dik sing ngertane sekabehane. Sehingga apa? Mengke sedayane mengke saged terkendali. Lah kadang adik iki masih ngendhaleni pikiran. Kadang adik iki kendhalane mbek ati. Kadang adik iki dikendhaleni ambek nafsu. Kadang adik iki dikendhaleni ambek egone. Lah terus endi? Awet iki lho sing ndi? Penonton. Ning jerone adik iki cuma penonton awet iki. Sehingga adik mang dikendalikan kali alat-alat sing ngoten iki. Lah mula sing iku man arafa nafsau dingerteni tugase akal iki mang ngopo, tugase ati iki mang ngopo, tugase nafsu iki mang nopo, tugase ego iki mang ngopo. Diweruhi kabeh sekabehane. Nek wis diweruhi sing ngoten iku wau lah, kita bisa memegang. Dicekel kok. Sehingga sing ngendhalekne sapa? Balik ning rohanine awake dhewe, dudu nafsune. Nek sing ngendhalekne rohanine awake dhewe ning ragane awake dhewe, iki wis gak enek grunjelan. Kebingungan pun mboten nonton. Kaya dene nafsu ning awake dhewe wis gak liar meneh. Jadi nek kene aja dimusuhi. Dingerteni. Difahami. Di wilayah akal, di wilayah hati, di wilayah nafsu, di wilayah ego. Loh, ego iki kekuatan niku. Kekuatan. Tanpa ada ego iki mang lemes kabeh. Sehingga ego iki mang kudu enek adik iso kendhalekne sehingga apa manfaat kangge awake dhewe kan ambek wong liya. Sehingga aja ngantek sakabehane kene dadi liar. Sakarepe dhewe-dhewe. Akal kendalikan, hati kendalikan, nafsu kendalikan,
ego dikendalikan. Siapa mengendalikan? Rohani ini awake dhewe. Rohani sing manggon ning ragane awake dhewe. Selama iki rohani jadi penonton. Lah nyatane nek kono atine adike ngomong-ngomongan roh kok. Sing roh ajane iki awake dhewe lho rohani lho sing roh. Akal iki emang gambar-gambane iki roh kok rohani. Mak selama iki rohani iki gak dikei wewenang. Rohani ade nek kono gak dikei ruang. Sehingga piye? Nek kono rohanine selama kurang perhatian. Sing dipertakne, sing turuti nafsune, sing diopeni ngakale, sing disenengne atine, sing dimenangne egone. Lah rohani endi? Nganggur nek ngono. Cuma dadi penonton. Ya, temliku setiap kula panjenengan kepanggih wedaran niku wau nggih jelasne niku ning awake dhewe dite wong liya. Awet iki ngawur sing ngoten niku kersane napa? Kersane kabeh iki dadi resik nyuceni. Nemal sinten niku Kanjeng Nabi Muhammad iki mang atine diresiki kalih malaikat Jibril tumbah. Lah wedaran sing ngoten nggih sajane ngumbah. Ngumbah ning atine kula jenengan. Sing napa niki mang dikendalikan ambek pikiran nafsu ego. Manggon ning kono tumbah apa. Carane ngumbah pripun kula jenengan dingerteni. Kedudukane dingerteni, tugasnya dingerteni. Data meniku wau kula jenengan memahami ana ing man arafa nafsahu. Sehingga tameniku wau iki pun lerem sedaya menginjak ke faqat arafa rabbahu. Nek pun ten robna iki awetipun ilang. Sehingga rasa pun mboten wonten, gambaran pun mboten wonten. Singkat dalane meneh ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Lah napa? Nek sekabehane pun sujud maring Gusti Allah wis meneng sekabehane. Akale ya meneng, atine ya meneng, nafsune meneng, egone ya meneng. Balik nih piye nek kono lho kawan Gusti Allah. Ridho napa sing diparingi Gusti Allah. Wis gak protes meneh. Ajane kanthi mlampahi. Sasire kula jenengan lampahi napa monggo. Lah mlampahi kula jeneng kepanggih kula jenengan iki lho, fil jannati. Ana ing kenikmatan, ana ing surgane Gusti Allah. Petuk kanca iki ya jannati. Adik mang gayuh ning rezeki iki ya jannati. Lho, sampe niku. Wis gene gronjelane. Karena apa sekabehane iki mang peparinge iki wis gak diprotes ambek ati kalih akal. Ya selama iki ati kan protes. Kurang. Nah iki mang gak protes. Lho didudune sekabehane. Rezeki diduduhne nek malah dicidekne. Gak didone. Lah kadang ati iki salah alamat. Sing duwe rezeki niku sinten? Gusti Allah. Nyedhek ning Gusti Allah katenono. Aja rezekine mok goleki kalau ana sing duwe. Nek mbok goleki mlayu rezeki niku, Pak.
melayu mau kejar ambek kendaraan apa melayu deh. Tapi nek kula jenengan iki mang paham ning Gustine, tauhid maring Gusti Allah, lah dicidekne rezeki. Sehingga nek kono ada ora njaluk diparingi kali Gusti Allah. Ya ta menika sesuai kali kebutuhane, sesuai kali kemampuane awake dhewe. Lah nyapa ta selama iki adike mang nguber-nguber rezeki sing kaya ngono sehingga apa? Soro Pak niku. Soro iku. Nguber nek kono ya berkorban ning awake dhewe. Kadang kena, kadang gak kena, ucul meneh. Bolak-balik ucul. Tapi nek kula jenengan pun tauhid maring Gusti Allah temeniku gak bakal ucul. Ora bakal ucul ning kono. Wong sedayane pun diparingi maring awake dhewe. Semakin iki gene gonjelan iki lho, malah diujo kali Gusti Allah. Ya selama iki adike melok-melok ngatur. Gusti Allah diatur. Kurang ini, kurang ini, kurang ini. Kan ngoten awake dhewe. Nah, pikiran sing ngoten niku kendalikan. Hati yang bicara seperti itu kendalikan. Cuma melok ngatur awake dhewe. Ya melok ngatur ruwet dhewe awake dhewe gak mampu. Sehingga apa? Nang kono adike mang liar. Akale dadi liar, atine dadi liar, nafsune dadi liar, egone dadi liar. Karena apa? Semua belum terkendali. Sehingga rasa rumangsa gurung dikeki rezeki, gurung penak. Jadi napa kula jenengan pun tumuju ana ing tauhid maring Gusti Allah, apa penak? Bukan. Apa ora penak? Nggih bukan. Nah, iki mang jek manggon iki mang penak atau ora penak iki lho kapusan Pak awake dhewe. Karena apa? Sifatnya sementara. Paling seminggu rong minggu menghilang. Penake ilang dadi ora penak. Nah, iki mang manggon ana ing tauhid, iku wis gak muncul meneh kok. Singgo penak ya ora penak ya ora. Lah niku lho netral Pak awake dhewe. Ya selama iki kan sing menghalang-halangi rezeki saking Gusti Allah sinten? Awake dhewe. Wis diparingi akal menghalang-halangi. Wis diparingi nafsu menghalang-halangi. Wis diparingi ati menghalang-halangi. Ya selama iki kan panjenengan ngoten. Kan gak krasa adiki munafik maning Gusti Allah gak krasa Pak Adi. Saben dina adiki mang ya Allah jenengan gampang nih rezeki sakjane wis gampang nih. Ya Allah panjenengan cedekne rezeki wis dicedekne. Wis dicedekne kabeh, wis dicepakne kabeh. Cuma penghalang-penghalang ki lho sing ngaling-ngalingi. Ning nafsune adik lho penghalang. Pikirane ya penghalang. Sumpah ke hati iki ya penghalang. Penghalang kabeh. Damro sebaiku supaya penghalang niki wau hilang semua. Gak ada penghalang balekne la ilaha illallah. Pun kosong sedaya niku. La ilaha illallah.
Dan kono dhewe ning jerone la ilaha illallah iku. Nek kono wis gak ngarani iki penak, garane iki gak penak enggak. Netral punan. Kenapa semua sudah terkendali ning awake dhewe, wis gak ngonjo-ngonjo maneh awake dhewe. Wis gak buru-buru nih. Wis gak buru rezeki-rezeki sing koyo ngono enggak. Tapi apa? Ade ki mang parek ning Gusti Allah. Sehingga Gusti Allah sing paring. Wong kabeh pun diparingi ade sing gak dingerteni, paringi sing piye. Wong kabeh kene wis sandinge awake dhewe. Wujud rezeki wis enek. Kok dadi ado enek penghalang ning awake dhewe. Ya belajar awake dhewe ning kene ngawuri penghalang iki apa sakjane. Ya ngono lho. Supaya apa? Nek adine paham ning penghalang-penghalang setan mriku wau. Nah, dikendalikan penghalang niku. Sehingga napa? Dilereme sekabian. Temeniku wujud sak isine alam donya sak isine la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wae kerja, wae ngopi, wae ngaji ya ngaji. Wae dolen, wae turu ya turu. Sing kurang duwe bojo ya golek bojo. Cumeneng ae. Ya ndi? Coba pasar mau pasarne sapa tene? Ndi? Pasarnya Gusti Allah gak iso. Tetep usaha. Jodoh kula pasarnya Gusti Allah padahal iki mang awakmu wis dipasrai jodoh kali Gusti Allah lha kok dipasarne meneh. Iku usaha. Wong kabeh kudu obah. Gak meneng tok. Sedayane nggih sami. Jare iki mang rezeki wujud ning awake dhewe endi buktine? Obah. Iso apa? Lah lha. Sakat kula macul Pak, macul lho, untuk gaji. Nah iku obah. Anak kerja iki mau cuma nggawe pikiran, iku ya apa? Anak sing nggawe tenaga. Anak sing nganggo omongan tok. Iku ya apa? Nek sekabehane dobane iku lho wujud dadi rezeki. Karena jipu awake dhewe. Nek kene gak golek awake dhewe, tinggal mengambil. Karena apa? Sudah diberi. Nah, mengambilnya dari mana? Ya mungkin dititipkan orang lain. Kan seperti itu. Dititipne tonggone, dititipne dulure, dititipne koncone. Lah iku. Nek meneng ae ora aruh. Nah, diki meneng ae sing kaya ngono malah ngatur Gustine kan. Malah protes ning Gustine kan. Pas Gusti Allah ngapusi. Jare dicedhekne kok dinteni gak teko-teko. Lho kan ngono. Dadi angen-angen ati iki iso muncul kaya ngono. Angen-angen iki. Nah supaya gak muncul angen-angen sing kaya ngono, kula sangka iku kabeh nggayuh ning rezekine kudu diupani. Ora ning angen-angen tok, nyatakne wujude. Ora ning rasa tok, diwujud ning ati. Insyaallah tamlek nek pun diwujud sedaya
awet dhewe ora bingung. Nek kono ati ki mang yo ora ngarep-ngarep sing kaya ngono. Kabeh mlampah mangke. Nek kono wis gak protesnya hati kali Gusti Allah. Padahal ndongone ati iki ajane apa protes karo Gusti Allah. Ndongone ati iki memelok ngatur Gusti Allah. Ndongone ati lho. Gak krasa awake dhewe nek ngono. Lah nek kono ati kudu ngati-ati ning awake dhewe. Kenapa mengkene punten alam tauhid sinten mriku wau wis gene ucapan maneh. Wis gene aran maneh. Wis gene jeneng maneh. Wis gene panggonan maneh. Kene, lah kono dhewe wis renek. Alam donya sak isine ora enek. Dan niku sing apa? Wong kabeh meneng. La harfun la kalamun la sautun. Meneng kabeh iku lho. Wis gak mbrontak-mbrontak ning awake dhewe. Pikiran wis gak ngeyel meneh. Nah, Assalamualaikum nggih dados seimbang. Seimbang. Nah, seimbange ning kene lho netral. Ning ndi ae netral. Kene penghakiman ning panggonan. Kene penghakiman ke orang lain. Lah kenapa? Sing ngobane sedaya niki Gusti Allah. Anak wong sing muring-muring ning awake dhewe iki lho Gustine sing ngobani. Anak wong gak seneng awake dhewe iki lho Gustine sing ya ngobani. Nek wis ngerti kaya ngono, gak tersinggung awake dhewe. Kenapa sekabehane kagungane apa? Kalau jenengan mboten gadah napa-napa. Nah, sing gadah tujuan sekabehane ten alam donya, sinten? Nggih namung Gusti Allah. Mriki wau kudrat iradatnya. Nah, iki mah dilakoni. Nek wis dilakoni kaya ngono aja ngomong, kula niki dilakoni Gusti Allah pun ngoten. Sing ngono kono tembung pasrah ya renek. Pun mboten ngoten. Kenapa sedayane pun kagungan Gusti Allah? Wong adiki mang ning perjalanan ning alam roh. Alam misal, alam ajsam, alam kandungan ning alam kasunyatan donya, ning alam kandungan nang donya, bar ning alam kubur, ning alam akhirat. Lho perjalanan roh. Sehingga roh ini gak bisa mati. Ajane iki gak mati, pindah alam. Awet dhewe. Roh tetap. Cuma nanti kan kita nggak pakai raga ini lagi. Kita ganti baju. Jadi sih mungkin sarana pun ngoten iki. Sarana iki mang wis dipendem. Ya mungkin zaman apa? Bawa alam. Dadi mriku lagi iki gak iso nembus ana ing angen-angen sing kaya piye, gaya apa ya? Kenapa pikiran ati ya dideleh, ati ya dideleh, nafsu ni dideleh, iku ni dipendem kabeh nek.
sehingga roh iki mang pisah sangka sekabehane. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya saged manfaati kanggo awake dhewe, wargane, masyarakate sehingga ati iki mang urip ning alam donya ora bingung, ora sumpek. Wong kabeh wis digampangne, wong kabeh wis dilancarne. Al-Fatihah. Iya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.